nang apa langkah sing gawe bahagia ning endi kapan waktune wong loro bareng selawase ning ati sing bisa ngerasakaken sundemen beli bakal ilang sing jiwa ning batin cuma nangisi duwe cinta orang duweni kayak nasib badan duwe cinta tapi orang duweni ngomongnya sayang ngomongnya cinta tapi angger masih ngelapa cinta harus selalu memiliki aduh mama jaluk tulung ning sapa arep sambat sambat sapa sun ora berdaya kaniaya temen nasib badan kaya edan penasaran yen ora laksana sedih rasa ningati tek lakoni ning ati sing bisa ngerasakeun sundemen li bakal ilang sing jiwa ning batin cuma nangisi duwe cinta orang duweni terima kasih yang sudah bergabung yang sudah mampir di roomnya Abi channel Abidin IMY channel aduh mama jaluk tulung ning sapa arep sambat sambat sapa sun ora berdaya kaniaya temen nasib badan kaya edan penasaran yen ora laksana sedih rasa ningati tek lakoni nang apa sengsara sing kula trima nang apa
sing gawe bahagia ning endi kapan waktune wong loro bareng selawase. Ati sing bisa ngerasakeun sun demen